piye. Ngene iki lho Kakang. Yo to. Pancen sing tak karepe pancen sing tak arep-arep lho Kakang. Yo pancen padha karo sing tak rasake. Aku ki yo wis suwe. Besok kapan aku ki bisa sapet jagong karo kowe Endang Widuri. Dadi padha ya. Lho lha kowe iki kepiye? Ya ngene iki Kakang Saloka. Yen to pancen awake dhewe iki mau duwe kekarepan sing padha. Nah, Kakang, mbok menawa Gusti Kang Akarya jagat kuwi maringi kanugrahan karo awake dhewe besok e kajodhokke ya to. Piye rasamu Kakang? Kaya-kaya atiku ki ora bisa digambarake. Yen wansi-wansi kaya ngene iki kok isine mung seneng bae aku ki. Tenane. Iya. Tenan pora sampe. Kanti anggere aku gegladen kuwi sing tak sawang ora Paman Maeso jenar ning mung Endang Widuri. Apa aku enek apa piye sampean ki? Saking rasa tresnaku saka kangenku karo kowe. Tenan po. Apa yo ora percaya apa piye? Yo percaya to no, Kakak wong jeneng aku ki pacarmu kok ora percaya. Mula kuwi. Mula iki untung ana wektu sing longgar aku kok pengen. Pengen apa? Wis kaya biasane ngono kae to. Umpama ora ana longgar iki ya tak selak-selake kok. Apa ya kaya ngono? Iya no Kakang. Coba. Pancen. Kakang Haryo Saloka. Endang Widuri kepiye? Sesambungane awake dhewe iki Kakang, pancen aku njaluk muga-muga kalis ing sambikala, ya to? Kalis ing rubeda besok nganti bebojoan kanthi langgeng. Sing tak jaluk kaya ngono, Endang Widuri. Muga-muga awake dhewe bisa kelakon kegandengan kanca selawase. Nek bojo ya aja kanca to ya. Ya sing tak karepe iki ya bojo ngono kok ya. Ya ngene iki ya Kakang Saloka ya. Ya kena awake dhewe iki seneng ning siji ya kudu iso nganggone. Ya awake dhewe karepe kaya ngopo wong jeneng dhewe wong tuwa to Kang? Iya. Pancen ngene ngono bener Kang. Lah ya besok gek ndang kandha karo bapak ndang njaluk dadi manten. Aja sumelangku nek wis wektune wis titi wancine aku bakal kandha karo bapak. Aku bakal nglamar karo kowe. Endang Widuri, Endang Widuri. Sawa kok jermuk sampe semtok ijane napa to? Kandhani kok aku kok ana sing beda lho Kang. Angger ketemu kowe iki kok bingung rasaku iki. Aja bingung apa kok bingung? Aku kudu kepiye ngono iki kok bingung aku. Ya aja kaya ngono. Ora sa pekewo karo calone kok pekewo sampean iki lho. Nek pekewo iki ora ya apa ya saking suwene sing ora ketemu. kok suwe piye to aku ya sedelok-sedelok gendang rene ngene lho. Kowe iki ora ngerti sing tak rasake kok Endang Widuri. Dasar priya kang jagat iki digelar rombo rano wanita sing ayune ngumpuli kowe. Ah, sampean kowe. Tenan. Okeh lho ya. Ora ono. Pandhasa
gentenan nek yo ngono kok apa sok. Ya. Tertampu tak tu roti. Kakang Saloko njaluk mopo to? Tak legani sayangku. Diperat wong numpak. Rau. Kakak mampah tanpa welas. Ora kula nate kesel. Wis teng mbok jak ning ndi to kula aku manut. Setya nek kelakon ing madyaning jala. Yo Kakang Saloko, iki wis dadi sumpahku ning pengarepan sampeyan. Wis to, mbok nganti tekan ngendi wae widuri bakal melu sampeyan, Kakang. Kuwi tenan. Heeh, Kakang Saloko. Yo ge tindake. Janji sampean aja mblenjani. Ora bakal laku cidreng janji. Hei, Saloko. Hei, pawongan sing nganggo kedhok. Kowe aja seneng-seneng. Nanging perkara iki tak anggap kowe ngrebut calon bojoku. Weh, aja gampang ngucap kowe. Yen nyoto kowe satria bukan kedhokmu. Ora perlu. Sopo sak tenane aku? Sing wigati Widuri tak jaluk. Kowe bisa ngrebut Widuri ning yen wis nglangkai pangkene Saloko. Kakon pecah sirahmu. Hati-hati Kakang. Mati acan. Mana to Kakang Saloko jebene rasa kalah. Saloko. Apa-apa kae? Wiritan ketang kepiye kowe dadi anak murite maeso jenar. Ayo ajimu sakno blakno dadamu namani sosro biron cengkelang kandamu. Mati sokot tanganmu. Minggiro dia. Aja iku tenanan, Kakang. Yen kira-kira dadaku kurang saka mbuh iso. Wisan kas. Mati kowe. Sing tenanan to sampeyan. Ora saka kuwi Widuri. Kowe milik slamet. Ulungno. Widuri calon bojoku. Yen nata kowe satu ayo pisan kas. Ayo. Sing tenanan, dicake jawabane dicake, aja kok kaya ngono, Kakang. Paman meso jenar. Aku
nanging ora mbok landesi nganggo rasa. Kenging napa saged ngaten? Dole. Pun paman wis tau meling marang sira. Aji Sosro Birowo kuwi ana kang kuwawa nampa. Anane Aji lebur sekedhik. Aku tak takut. Nggih. Kerandah banyu biru kuwi sing duwe Aji lebur sekedhik pira? Wonten 3. 3. Sepisan. Eyang Suradipayana. Apa iki Eyangmu Suradipayana? Sanes kirang sepuh. Kapindo? Paman Lembusura. Paman Lembusura. Apa iki pamanmu si Lembusura? Sanes kirang inggil. Katelu. Rob. Bapak Gajah Suro. Yo, ala kok sampean aduh Bapak koyo dadak koyo ngono barang to, Pak. Kula nyuwun pangapunten. Nami kula sampun wonten dumateng panjenengan. Saloko Widuri. Nggih. Bapak rumangsa seneng sing tegese nggonmu jejodohan katon rukun. Ya. Nggih. Sawetara aku tak omong-omong karo pamanmu Maesa Jenen. Monggo-monggo, Bapak. Di kula Kakang. Nuwun sewu. Nggih. Nek kula ngarani penjenengan ki nom kok ora patut. Kula nyebut dika nggih. Wis napa? Lho sing sampean karep niku napa? Kakang Gajasur, nuwun sewu, monggo. Mboten ateges kula sesorah. Mapaning kaweruh, mapaning ngelmu niku ora gumantung dumateng tiyang ingkang sampun kathah umuripun. Nggih. Sanajan to bocah nom yen gelem nyinau rasa. Niku ora bakal seluruh-seluruh anggone lumaku. Jalaran apa kan? Tiang gesang menika nuwun sewu menika namung ujaring para pinteran winasis. Tiang gesangaten tiang lumban wonten alaming sesrawungan menika kedah nggadahi bawa rasa turunipun. Di nggih kula niku empun kathah matur dhateng dika anak kula sal menika sampun kula pasrahaken penyananggep menika anak kaping kalih perkawis icalipun Kyai Naga Sasra Sabuk Inten ngantos kula nglampahi wonten saklebetipun nara Bidana. Ning panjenengan kok mung cukup meneng meneng meneng. Duh Kakang Gajasur. Menapa sebabipun kula namung kendelan? Jalaran menawi kula badhe sabiyantu dumateng Kakang Gajasura. Menapa ing mangkenipun anggen kula lumampah mawar sambu tegesipun nyamudana menika badhe kajodheran. Panjenengan pirsa sinten senopati-senopati ing Bintara? Wontenipun Gajah Halit Paningron menika bebasan sak bantal wong telu. Nggih. Pramila kula nyuwun pangapunten menawi perkawis Duk arikala menika kula mboten sabiyantu dumateng Kakang Gajasura. Perkawis menika dereng kula anggep rampung. Nggih. Kula dipun dalaken saking Narapidana. Awit ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggana sampun nampi pekabaran. Nggih. Bilih mursanipun Kyai Naga Sasra Sabuk Inten. Mboten sanes ingkang dusta. Wontenipun Smaladra sepuh saking Kidar.
Sial Dimaso Jenar dipun rewangi murca wonten ing Kasultan Demak panjenengan kedarang-darang. Mila monggo perkawis menika sami dipun rembak. Kakang Gajasur, menawi saestu pawartos menika kula nyuwun dumateng Kakang Gajasur. Nggih. Kula nyuwun sabiyantripun Gajah Kakang Gajasura ing mangkenipun sesarengan kalian kula ngrebat wangsulipun bintuah ing Bintara wontenipun naga sasra lan sabuk inten. Kula mboten kawratan. Nggih. Nggih. Saloka lan kowe widuri. Nggih, Pak. Perkarane wong tuwa mengko sing ngrampungi wong tuwa. Ya. Atus ngaten. Nah, gandeng saiki aku wis bali ana ing Banyu Biru. Kowe ketemu karo ibumu. Ya. Supaya aturana bali ana ing Banyu Biru. Mergo iki ana ing Surapradan. Tak ngono to? Nggih, Bapak. Mong aku meling. Widuri. Pripun, Pak? Cukup mengko karo Bapak. Sing mapak ibumu mengko ben Kakang Saloka. Ya. Nggih. Wis, genah. Nggih. Menawi katen kula kepareng nyuwun pamit. Hati-hati mangkatmu ya. Kakang Saloka. Endang Widuri. Hati-hati yo Kang yo, aku tak ning omah karo Bapak. Ibu aku njaluk pangestumu yo. Kakang Saloka. Paman Maeso Jenar, Saloka tambahing pangestu. Ya. Hati-hati. Selamat, selamat, selamat. Kakang Gajasura Jenar. Kula suwun kampir wonten Banyu Biru. Ing mangkenipun perkawis panyuwun panjenengan kula badhe ngleksanani. Malah ngaten Kakang Gajasura. Sak sampunipun tole Saloka menika panjenengan utus wonten ing Surapradan. Kok rumah semelang lampah. Siadi masa jeneng. Kula kepareng kula ngawat-awati pun lole hariya. Mboten tega to. Nggih, nggih, nggih. Kepareng. Sik ya Widuri. Oh, nggih, Paman, nggih, nderekke. Monggo Pak Ge. Sawang pirang-pirang dino iki kowe kok katon susah mung meneng wae. Terus saiki aku tumeka ing papan kene uga kowe meneng. Jane iki sing mbok pikir apa? Kowe duweni kepinginan apa? Mbok kandha. Ora mung meneng ngono wae. Lah yen kowe mung meneng ngono kuwi, apa aku ngerti? Apa sing dadi unek-uneke atimu, Ger? Tenane kathah ingkang kula penggalih. Apa? Kula menika bingung. Ngrasake kawontenan wonten ing pamingit. Pamingit rumiyin menika mboten kados ngaten menika. Saniki cobi dipun penggalih kakaing para kawula sing cumandhok ning pamingit rumiyin niku panggesanganipun menika kepenak bebasan mubra-mubru pindho labur madu ning bareng sakniki cobi panjenengan medal wonten ing Jawi akeh kawula sing padha keserakat. Niku ora aneh to. Mongko sak ngertos kula ibu. Rumiyin pamingit niku desa sing sugih. Kula menika wiwit cilik. Kalian bapak njaluk apa wae keturutan. Kepengin apa wae ditukokke. Ning bareng sak niki kula gedhe. Kula dewasa. Kawontenan
dadi bubrah kados ngaten. Sapa wonge sing ora miris? Oh, dadine kowe mikir babakan kuwi to. Yen saiki kowe wis kandha sing kaya ngono kuwi dadine poni pula wis ngerti. Dodok selai perkarane anggonmu meneng wae. Tak kandhani yo, Ngger. Pancen bener. Pamingit biyen makmur. Ning saiki kena ngopo? Anane mung kekurangan. Mergo kabeh bondo ing pamingit bandane bapakmu kuwi dientekke karo Pak Demu Gajah Suro. Mung dinggo ngragati laskar dinggo merangi Demak. Telase bondo donya ing pamingit dientekke Pak De Gajah Suro. Iya. Ning kenging menapa panjenengan ugi bapak kok mendel mawon? Turnae ngene lho Le, tak kandhani. Iki yo perkarane mbahmu barang. Saumpamane mbahmu kuwi adil anggone andum warisan karo bapakmu, karo pakdemu. Tak kira yo ora kaya ngene kok. Saiki kena ngopo bapakmu diwenehi bumi pamingit ing kamangka. Pamingit kuwi bumine cengkar. Lemah wae loh. Ning kena ngopo kok sing dikeki kok bapakmu? Beda karo Pak Demu Gajah Suro. Diwenehi bumi banyu biru. Sing tanahe subur. Mbok wong apa wae golek sandang pangan ya gampang. Kuwi lho, Ken. Sing dadi perkarane. Menawi ngaten cetha. Simbah niku ya ora adil. Ban cinde ban siladan. Pancen. Menawi bapak diban siladan, Pak D timbang cinde. Nyatane sing kepenak, sing bumi sing apik wenehke kono, ning sing bumi elek diwenehke bapak. Kaya ngono yen kowe arep mangerteni sejatine ya kaya ngono kuwi. Kelebu bondo donya pamingit nalika semanten ditekke Pak D. Iya. Niki jenenge ora adil. Kulo ora trimo. Kulo anak lanang kok karepmu. Paling mboten kula ajeng teng Banyu Biru. Jaluk ijol nek perlu. Mbok wis ora sah. Ora sah pripun? Teng mriki kula niku cah nom. Cah nom-nom sak pamingkit niku sing nggih jujukan kula. Ana kekurangane jaluk kula. Lah nek kula mung kaya ngene, sing arep tak wenehke cah nom-nom sapa? Aku ngerti kekarepanmu. Aku ngerti apa sing dadi pamikirmu ning ngene lho Le. Jenenge aku kuwi mau wong tuwa. Yen kowe duweni pamikiran kaya ngono kuwi rasane atiku kuwi mau was-was kepiye ora tega mengko yen eneng apa apane aku ger sing kelangan. Pun sampean ora usah kuwatir, sampean ora perlu semelang. Kabeh mau mengko kula sing tanggung jawab. Kula yo ora trima. Nek sampean mung uripe kaya ngene, mongko ning Banyu Biru bondo donya mah tumpuk-tumpuk niku rak jenenge ora adil. Nek perlu bondo donya Banyu Biru tak usung gawa ning pamingit. Aku kuwi mau kandha kaya ngene karo kowe kuwi mau ya Le. Ning cukup wae kang jero aja duweni pamikiran sing rena-rena, cukup ngerti. Arep tekan kapan? Ya Bu. Arep tekan kapan? Urip sing kaya ngene. Ya wis wong jenenge kahanan kaya ngene ya diterima kaya ngene wae. Pun pokoke ngeten. Pun sampeyan ning omah, perkara iki mengko aku sing ngurusi. Aja ya. Ora-orane sawung sariti mengko nampa bilahi. Pun sariti. Sawung sariti. Yo kene aku mau.